Cek cek. Niki sampun kepirang nggih suarane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kathah salam kula dongake rezekine kathah, duwite kathah, putra putrine soleh solehah. Wonten setunggal amalan sing sering kula jenengan lalekke, lupakan. Padahal setunggal amalan iku hadiahnya surga. Kula yakin wong sakmene kae niki gadah kepinginan dhewe-dhewe nek tenggene donya. Ana sing muni bahagia niku nek duwite akeh, seneng iku nek anake solih-solihah, seneng iku nek bojone ganteng, seneng iku nek bojone ayu, seneng iku nek omahe gedhe. Kepinginan nanggone donya ki beda-beda. Tapi nek kepinginan tenggene akhirat namung setunggal, pengen mlebu swarga. Kabeh padha. Nek tenggene donya kan kepinginan do beda-beda. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Ana sing kepengin ujiane ora abot-abot. Sing penting keluarga apik, rapati duit-duit ora apa-apa. Ana sing luwih milih wis ora apa-apa, aku dhewean ra duwe sapa-sapa, sing penting duwite akeh. Bahagia orang di dunia itu beda-beda, tapi nek kepenginan tenggene akhirat namung setunggal, kepengin mlebu swarga. Wonten setunggal amalan iki sing hadiahane swarga. Sepele. Napa niku? Afsus salam. Nggih menika menyebarkan salam. Kepanggih kalih sinten mawon ngucap assalamualaikum. Ketemu kalih dulure ngucap assalamualaikum. Bahkan yang non muslim saja sekarang itu karena sangat menghargai orang Islam, nek ketemu kali wong muslim niku langsung ucap salam. Banyak kalau nggak ada rencang niku nek ketemu kali kalau assalamualaikum, padahal non muslim, karena saking menghargainya, saking toleransinya. Jangan sampai kalau jenengan sing justru wong Islam tapi hilang identitasnya. Jadi nek ketemu kali sinten mawon ngucap assalamualaikum, ngoten nggih. Nah nek wonten sing assalamualaikum berarti dia ngucapke niku ndongake jenengan ya kudu balik ndongakne. Nek kula assalamualaikum berarti kula ndongake jenengan. Waalaikumsalam jenengan balik ndongake kula. Maknane pripun? Assalamualaikum salam. Muga-muga selamat. Nek maknane secara pondok lari pesantren kan biasanya maknane ngeten. Assalamu utawi keselamatan. Alaikum iku tetep ing ngatasi sira kabeh. Bahasa Indonesia semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Tapi nek jenengan dikongkon muni semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Rapati iso. Enak assalamualaikum. Niku maknane napa? Muga-muga selamat. Nek waalaikumsalam. Yo, sampeyan ya selamat. Maten. Maknane niku asli maten. Berarti nek kula ngucap salam berarti kula ndongake jenengan selamat, jenengan jawab salam, jenengan balik ndongake kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Wonten sing duwe bojo jenenge selamat. Beruntung. Soalnya dia apa-apa no tetep tiba njrungok wong pancen jenenge selamat. Luwih beruntung maneh ana wong wedok duwe bojo jenenge untung. Masih dagangan gak payu tetep. Luwih beruntung maneh ana wong wedok duwe bojo jenenge urip. Sopo ngomong masih mati tetep urip. Mboten. Maksudnya niku urip itu tetap hidup kebaikannya. Nggih Pak Mudin sampai bingung. Telah meninggal dunia Bapak urip. Nggih, kula baleni malih sepindah malih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Kanggo kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para penyanyi, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah, warga dukuh dare langge dare. Hah? Oh, warga dukuh Endare. Warga dukuh Endare, Desa Sukorejo, Kecamatan Sidorejo. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Sidorejo, Bapak Langge kula mau macane Sukorejo kok, Bu. Langge dukuh Ndare, Desa Sukorejo, Kecamatan Sidorejo. Dukuh Ndare, Desa Sukorejo, Kecamatan biasa ora usah marah-marah. Ngono emosi. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Camat Sukorejo, Bapak Dr. Andes Setio Hari Sujatmiko AP yang diwakili oleh Ibu Rita Andriani SOS MSI. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Sukorejo, Bapak Ibtu Agus Tri Cahyo Wiyono SHMH. Tak lupa ingkang kawula hormati dan Ramil Sukorejo, Bapak Kapten CPL Tukiran. Tak lupa ingkang kawula hormati Naib KUA Sukorejo, Bapak Rusmawardi SOS MA. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Sukorejo, Bapak Supriyanto SOS Kami Tua Dukuh Dare, Bapak Iswanto. Ketua Panitia Bapak Haji Nur Hadi SPD, Babin Kamtibmas Dusun Sukorejo, Bapak Usman Effendi SH, Babinsa Desa Sukorejo, Bapak Serka Sutrisno, Pengasuh Pondok Pesantren Darul Falah Gus Reza Ahmadi. Tak lupa tokoh masyarakat, Ketua RT, Ketua RW Dukuh Dare beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tak lupa ingkang kawula hormati Paguyuban Sinoman Taruna Muda Sukosewu serta seluruh panitia dan masyarakat sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang tumet hadir pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Mulane nek arep amin iku dipirengaken rumiyin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula ajak jenengan ngucap syukur sedalam-dalamnya karena tidak ada manusia yang paling bahagia kecuali dia yang hatinya penuh dengan rasa syukur. Ana wong soge ora iso bahagia bukan karena kurang hartanya, bukan karena kurang duitnya, tapi karena kurang syukurnya. Ana wong ngrapati duit-duit, uripe biasa-biasa, tapi menemukan kebahagiaan karena di hatinya penuh dengan rasa syukur. Alhamdulillah. Ngaji dalu. Alhamdulillah.
Sing jawab lillah tak dungakno duwite wakeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duwitan kabeh. Ngaji sampai jam 3. Pret oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Wis apa kate gak ngeluh pengajian sampai jam 3. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jenengan sampun nate ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Samangke grup sholawat asmane grup Hadroh endi jenenge? Tombok Ati. Nggih, mugi-mugi sedaya ingkang hadir tenggene mriki angsal barokah saking sholawat. Angsal syafaat saking Kanjeng Nabi. Mergane ngeten ibu-ibu sekalian, momentum kita khusyuk, momentum kita khidmat itu kadang kalau tidak diniati tidak akan kita temukan. Makanya kudu diniati. Dan momen sholawat niki namung sekedap tok 2-3 menit saja, ora sampai 5 menit. Kula nyuwun tolong jenengan khusyuk, khidmat, mangke suarane gantos-gantosan kali kula. Ngoten nggih Bu nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Rasulillah.
Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah. Tapi tak tingali wajah jenengan iki wajah wong sugih kabeh kok. Wajah-wajah ahli swarga. Nek sida. Kira-kira sida napa mboten? Sida. Kabar baiknya kula jenengan iki wis pasti mlebu surga. Loh, mosok wis pasti? Dados ngeten, Bu. Umatnya Kanjeng Nabi itu sudah pasti masuk surga. Cuman nggih timingnya niku beda-beda. Ana sing dhisik, ana sing keri, ana sing langsung, ana sing diucek riyen. Semerap diucek. Ayo, nak basa Surabaya diucek, nek Ponorogo napa nggih? Niki lho. Sami diucek nggih. Ngapunten, basa Ponorogo niki alus napa kasar? Anu nek kalih Surabaya alusan pundi? Lho ya ora, Bu. Lho ngen kula Surabaya niku malah basane alus nan lemah lembut. Walah. Sallu ala Nabi Muhammad. Umatnya Kanjeng Nabi niku mlebu swarga paling dhisik, itu yang pertama. Nek wis jenengan wis pasti umatnya Kanjeng Nabi, ya berarti wis pasti mlebu swarga. Nggih tergantung kula jenengan diakoni napa mboten kalih umatnya kalih Kanjeng Nabi. Diakoni napa mboten dados umatnya Kanjeng Nabi. Bagaimana cara diakuinya? Ya akeh-akeh maca sholawat. Jenengan semerap mboten bahwa keistimewaan sholawat dibandingkan amalan-amalan yang lain. Maca sholawat niku nek kalih napa basa haluse sombong niku napa, Bu? Sombong. Napa nggih? Ya pokoknya sombong. Jadi misalnya jenengan nggih maca Al-Qur'an. Misalnya ana wong suarane enak maca Al-Qur'an, niku mboten angsal kalih sombong. Nek kalih sombong niku mendekati dosa. Lah nek maca sholawat niki istimewa. Masih yo kalih sombong terus diwenak-enakno. Niku tetep angsal ganjaran. Niku nek sholawat, makanya keistimewaane sholawat. Kok ana wong kok ninggal sholawat, berarti nemen. Mergane napa? Sholawat niku amalan sing paling gampang, makanya aja lali maca sholawat. Tapi yo aja dibias nek sholawat ora apa-apa sombong. Mboten, bukan disengaja sombong, tapi kan menungso kadang tidak bisa lepas dari sifat LE menungso. Wong sakmene kae niki kan pasti duwe sifat LE dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Yo pasti duwe kekurangannya dhewe-dhewe, ana iri, dengki, hasud, sombong nanggone ati niku kadang-kadang ora krasa. Makanya acara kaya ngene niki damel ngresiki ku kabeh, damel ngresiki kekurangan-kekurangan kula jenengan ben ora nyolok-nyolok. Maksudnya napa? Damel ngoco. Basane ngoco Ponorogo napa? Ana basa alus jenenge ngilo. Ngilo. Damel ngilo. Mangkane nek wong Jawa ngarani bersih desa. Tapi niki bersih dukuh. Berarti sing ngadake dukuh endare niku wau. Diresiki kabeh dengan harapan kula jenengan lenggah tenggene mriki, duduk tenggene mriki, penyakit-penyakit ilang kabeh. Sumbung ilang. Jenengan bagian muni ilang. Sumbung, dengki, iri, bojo, bersih dukuh. Sebuah desa, sebuah daerah, sebuah dukuh tidak akan makmur kalau tidak ada aktivitas kumpul-kumpul. Kula baleni malih, sebuah daerah tidak akan makmur kalau tidak ada aktivitas kumpul-kumpul. Kumpul-kumpul niku sing pripun? Apa kumpul-kumpul keh adik sayangku yang di depan jangan rame ya. Nggih, sampean nak rame pindah rada adoh ning kono. Nggih, biar tidak kemeriak ning kene. Oke? Mengko sing nganteng tak sangoni. Nah, lah sing bengok-bengok kaya ngono ora tak sangoni. Lungguh, anteng, meneng tak paringi sangu. Do you understand? Lah kok kono sing muni yes iku. Oh melu anteng ben disangoni pisan. Kok dadak muni nggih lho. Sallu ala Nabi Muhammad.
Napa kumpul-kumpule nggih kedah kados ngeten napa geden-geden? Nggih mboten. Asline nggih mboten kudu geden-geden kaya ngene. Kaya ngene, cuman sebuah desa itu akan lebih makmur nek ana aktivitas kumpul-kumpul. Maksudnya kumpul-kumpul bagaimana? Jenengan tenggene desane niku wonten yasinan ibu-ibu peregang ngoten niku mboten. Nah, selama itu masih berjalan, selama aktivitas kumpul-kumpul itu masih berjalan, insya Allah makmur. Dengan syarat kumpul-kumpulnya harus bermanfaat, ngelakoni keapian, ngelakoni kesaenan. Ya wong dukung darene iki berarti ya pinter-pinter. Oh, bancaan bersih desa pengajian. Oh, napa misale acara desa itu biasanya napa? Mulutan pengajian. Napa malih sokrat pengajian. Apa maneh? Oh, pengajian. Niku biasane gak kabeh wong kaya ngono. Mergane napa? Tahun baru yang kita tahu memperingati tahun baru niku kan biasanya damel mercon. Leres nggih Bu nggih? Biasanya nek jenengan cuma tahun baru tapi nek tahun baru nih wong Islam, masuk tahun barunya orang Islam niku diawali dengan membaca doa akhir tahun, diakhiri dengan membaca doa akhir tahun dan diawali dengan membaca doa awal tahun. Yo bener nek misalnya bersih desa ngajake pengajian, ngadake sholawatan. Ben apa? Ben diresiki kabeh dari penyakit ati. Dan ngapunten Bu, nyuwun sewu sekalian kalih tolabul ilm. Nyuwun sewu nggih Bu, innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Wong sakmene kae longgoe padha di tanah yang sama, di waktu yang sama, pahalanya bisa berbeda. Lah maksudnya napa? Ana wong mangkat nanggone masjid, niate sembayang tok, ya oleh ganjarane sembayang tok. Ana wong mangkat nanggone masjid, niat sembayang, niat ngaji, niat sedekah, niat iktikaf, pahalane boleh double-double. Do you understand? Makanya pahalane jenengan kudu double-double dalu niki. Niate kudu akeh. Sing pertama niat napa? Hah? Jajan. Iya, gak apa-apa. Loh Bu, jajan niku gak iso dadi pahala. Nek apa? Nek niate jenengan bener. Pripun carane? Aku jajan niat ngelarisi dagangane wong iki. Bukan hanya untuk mengenyangkan perut. Makanya nek wong noto niat kok pinter, niku pahalane double-double. Padahal amalane kaya padha wae. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Ojo sampai mulai kudu roh napa sing di ngajekke iki kudu semer apa aja yes we. Lho niate napa? Sing pertama niat mriki niat jajan, ngelarisi sing dagang. Sing kedua niat ngaos. Lho jare alus. Sing kedua niat ngaji. Lho piye to Bu mau ji? Ji apa os? Ayo niatnya niat ngaos. Ya Allah kula niat ngaos. Kula niki nek ngaos sing ngapunten nek rutin kula sampun lakoni niki wonten acara kula kepengin mriko niate ngaos, niat golek keapian. Tiyang sing golek keapian sing mboten niku beda. Sing golek keapian niku sengaja. Oh iya ya. Oh sing diomongno iki. Nek sing mboten biasane sing inti-intine malah lali. Sing mboten intine malah ilang. Ya kaya mau yes iku mau. Loh kayak ngapunten Bu, kula jenengan itu kan diberi kesempatan oleh Rasulullah itu banyak. Kesempatan apa niku? Kanjeng Nabi nek ngendikan apa? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Napa mawon Bu? Kun aliman gak ora didungokno. Balani yuk kun aliman au rungokke dhisik. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Yo kun aliman liman ben gak apa-apa ngeten. Biasanya nek Arab kadang angel cekete. Saniki kula jelaske basa Jawa. Kun aliman, jadilah yang pintar. Dadi wong sing pinter, dadi wong sing ngerti. Makanya kan lari-lari niki kudu sekolah. Nek wong tuane gak iso dadi wong pinter, anake kudu pinter. Ana wong tua ngomong nanggone anake wis nak, gak usah sekolah. Bapakmu gak sekolah ya urip. Bila ketek gak sekolah ya urip Bu. Lah anak-anak iki kudu pinter.
Mergane napa? Pesene Kanjeng Nabi kun aliman. Dadi wong pinter, dadi wong ngerti. Wong ngerti niku ora gampang dibodoni. Ora gampang dibijui. Napa basa Ponorogo dibijui napa? Diapusi. Ora gampang diapusi. Lho maksudnya pripun? Jenengan tingali. Wong-wong pinter niku jarang wonten sing saged diapusi. Mergane napa? Ngerti. Bahkan Nabi, Bu, itu pernah hampir mau dihapusi. Nek jenengan semerap Nabi Isa. Semerap Nabi Isa nggih? Alhamdulillah. Kenal teng pundi jenengan? Kok mantuk-mantuk? Nabi Isa itu pernah, Bu, gono udan, gono panas, tiba-tiba diparani karo iblis. Ate dihapusi. Iblis gono gawene moro-moro nyeluk, "Isa. Ayo dalem, ayo Bu, Isa. Isa. Isa, Isa." Lak ngonten. Niki rencana pengajiannya diluk mawon apa suwe? Ya kula manut tradisine tiyang endare mawon. Biasane kados ngeten iki buyare jam pinten, Bu? Jenengan kuat ngoten niku, Bu? Kuat. Ya kula ndombleyu. Ayo, Isa. Iblis yang ngomong, "Wahai Isa, kamu kan punya Tuhan, kamu kan punya Allah." Nggih, piye maksudmu? Sampeyan iki kan duwe Gusti Allah, duwe pangeran sing dadekno urip karo mati. Nggih, kan kabeh kan pasti mati. Isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Gusti Allah sing dadekno urip karo mati. Ana wong tuwa gak mati-mati, ana wong tasik nem mati. Gusti Allah sing dadekno urip lan mati. Nek awakmu masih kepengin mati, Gusti Allah durung ngersake awakmu mati gak bakal mati. Tapi awakmu kepengin urip terus gak iso, mergane Gusti Allah ndadekke awakmu wis pasti mati. Wahai Isa, lompatlah kamu ke jurang. Napa basane Ponorogo? Lompatlah napa? Mencolotlah kamu ke jurang. Wahai Isa, mencolotlah kamu ke jurang. Kan Allah yang jadikan kamu hidup dan mati. Nek Gusti Allah gak nakdir awakmu mati, meskipun kamu mencolot, kamu tidak akan mati. Nabi Isa guyu, "Wahai iblis, yang berhak memerintahkanku hanyalah Allah. Ora usah nguji kaya ngono, mergane sing berhak nguji aku namung Gusti. Ora kebejok, ora gampang diapusi, mergane pinter. Bahkan iblis niku, Bu, rawani mlebu masjid nek nang jero ana wong pinter. Loh, berarti iblis niku biasanya mlebu masjid, biasanya mlebu. Makanya nek jenengan sembahyang gak khusyuk niku godane iblis. Jenengan pernah salat mboten khusyuk? Nah niku godane nembe takbir Allahu Akbar, jemur kelambi dadak udan krotos. Nembe takbir Allah. Niku godane iblis, tapi iblis pernah rawani mlebu masjid gara-gara napa? Nang jero ana wong pinter. Sampai ditangleti kali Kanjeng Nabi. Iblis, lu kok gak dalem, ayo. Lu dalem, mau Isa dalem kok, ayo. Iblis, ngono ya gelem ae. Wahai iblis, kenapa kamu tidak masuk ke dalam masjid? Mboten wonten Kanjeng Nabi, karena di dalam ada orang pintar. Nggih, ana wong alim iku lho lagi tilem Kanjeng Nabi. Apa bosone tilem mriki napa? Tuh. Hah? Iki ibu yang ngomong sare anaknya turu. Pacane kadang-kadang nek dirasake lare sakniki niku mboten pati saged basa nggih Bu nggih. Biasane jenengan semerat. Dulu itu ada nek disauti niku ngeten, contoh nggih, misale asma kula Mbak Umi. Nah Umi niku biasanya kan wonten sautan ngeten. Nun, ngoten nggih. Lare sakniki gak pati ngerti ana sautan nun. Biasanya ditakoni opo kok nun, gak pati ngerti. Dalem ae arang-arang sakniki lare-lare nek diceluk, "Le, apa?" Nggih napa mboten? Kadang rapati sapa sih ora apa-apa pancen cilik. Berarti kan wong tuane kudu ngajari basa. Nggih, sampun. Nek ditimbali dalam. Tapi nek tiyang Ponorogo nek ditimbali napa? Dalam.
Masya Allah, sek kalah Surabaya lho. No. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kun aliman dadi wong sing pinter, dadi wong sing ngerti. Ya kula niki dadi wong ngerti nggih telat. Wong umur kula wis tuwa, kula kawit cilik mboten sekolah, kula kawit cilik mboten ngaji pripun? Gak masalah. Ibu-ibu, nek jenengan zaman biyen mboten ngaos, mboten sekolah, ojo sampai anake gak ngaji, gak sekolah. Mergane nopo? Satu-satunya benteng pertahanan untuk anak-anak kita saat ini adalah pendidikan. Anak-anak kudu pinter, sekolah ya kudu pinter, agamane ya kudu pinter. Mergane nek ora pinter gampang terjerumus oleh zaman. Ojo pinter gak pinter, kebiasaan dan culture itu sudah berubah total gara-gara perubahan zaman. Dan apa sing dicekel lari-lari niku biasane HP. Lari-lari niki lho kadang-kadang nek lagu-lagune sae-sae selawatan kadang rapat iso. Takono lagu reno-reno. Buah apa yang paling manis? Astagfirullahaladzim. Lho cuci kok ngono kok. Lagu reno-reno karo kakuan. Coba sampean ngerti lagu iki ora? Mau napa nggih? Tapi nek kaya enak lagu-lagu gampang-gampang ya iso lari-lari. Nek selawatan iso ya Le? Saged. Saged, selawatan saged. Sampean ngerti ora? Kalau di Jawa itu ada kiai namanya Mbah Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Itu langsung orang ngerti aku. Jadi beliau itu suka sekali mengarang tentang lagu-lagu Jawa. Jadi metode dakwahnya itu seperti Mbah Kiai Haji, seperti Mbah Sunan Kalijogo. Jadi dakwahnya melalui syair-syair Jawa. Jadi nek jenengan semerap kalau biasanya nyanyi niku sanes ciptaan kula. Kula kadang yo rada merasa bersalah. Nek ana wong ngirane niku ciptaanku. Sanes. Kula nate nyanyi napa? Semerap mboten lagu niki. Sunan Gresik Maulana. Nah, itu sanes ciptaan kula Bu, sanes. Termasuk lagu Alamate Anak. Niku nggih sanes ciptaan kula. Sampeyan ngerti lagu iki ora? Mari jaga persatuan. Nah iki gak pati apal, ya apal titik-titik. Nah iki pasti apal. Bapakku NU. Nah, jadi lirik burine gak apal. Sing apal sing ono berkat-berkate. Ya tapi mboten napa-napa. Berarti kan gampang Bu, culture kebiasaan itu tergerus oleh zaman. Makanya satu-satunya benteng pertahanan adalah dengan cara mendalami ilmu agama dan tidak ketinggalan pendidikannya. Do you understand? Maka jadilah yang pun aliman lah. Terus pripun nasibnya wong tuane nek ora iso dadi pinter? Kan anak-anak wis pinter wong tuane pripun? Kanjeng Nabi punya kesempatan yang kedua. Nek gak iso dadi sing pinter, jadilah yang muta'alliman. Apa itu? Mau belajar. Bahasa Jawa ini mau belajar napa? Gelem sinau. Sinau itu maksudnya bagaimana? Wong kula niki kadang nek nyekel buku ya kadang wis males. Sinau itu bukan hanya melulu tentang buku. Ora babakan buka buku tok. Sinau niku bisa banyak hal. Contoh, misal sinau kula belajar napa nggih? Ada seorang istri. Oh, berarti belajar di istri yang terbaik. Oh, kula posisinya sebagai kepala keluarga wong lanang, berarti kula belajar jadi kepala keluarga yang terbaik. Itu juga muta'alliman, belajar. Mergane napa? Gak ono menungso sing sempurna, sedaya punya kekurangan. Ngapunten Bu, bojone jenengan niku napa mboten gadah kekurangan? Kathah. Makanya bapak-bapak niku nek mados wong wedok sempurna mboten wonten. Wong wedok niku masing-masing punya kekurangan, punya kelebihan. Nek bakal golek sing luweh maneh ora bakal nemu sing sempurna. Ibu-ibu niki gak ada kekurangan, gak ada kelebihan. Ana wong wedok iku pinter macak, tapi gak iso masak. Nek macak pinter poh, ayu budal pengajian ket magrib wis wedaan. Didelok poh, ayu dhewe mencorong, barang masak gosong. Masak asin. Ana wong wedok niku pinter masak, tapi gak iso macak. Nek masak pinter boh sampai buka catering. Umi catering, Siti catering, masak ke tisu sampai sore kuat. Koprot semerap basa koprot mboten napa nek kono rogo koprot apa napa
nggih, bloder kabeh ngono lho yu. Napa? Glombrot. Nah kok malah glombrot? Isuk sampai sore glombrot. Masya Allah nek masak enak tapi gak iso macak. Dijak bojone bawa, semrap bawa. Kondangan dijak bojone. Napa? Becek. Nyecel. Becek. Yo. Dijak sing lanang becek. Ayo Bu, becek. Yo, mbak kita tuh acara roke bloder. Lho Bu, lah kok roke bloder iya kolorane pedhot. Rapat iso macak, wedaan yo gendemblok kabeh, alis dawa sese tapi nek masak jos. Ana wong wedok iku gak iso masak, gak iso macak. Mana ae. Wong itu kok. Lagi di SMS di WA karo bojone meteng maneh. Bayi pitu meteng telu, bayi pitu meteng telu. Alhamdulillah. Lah kok ana wong wedok sing sempurna mboten wonten. Ya masing-masing punya kekurangan, punya kelebihan. Ana wong lanang niku nek ketemu karo wong wedok ayu nek ngomong kaya ngene, aku nek oleh sampean aku tobat. Mboten wong lanang kaya ngono. Kakak. Apa? Oh, jenengan aku gak tahu di syuting gitu. Di syuting. Balik. Sampun ngantuk apa dereng? Ana wong wedok gak iso masak, gak iso masak. Oh, tapi mana? Oh, ya ora apa-apa. Dipikir ayu niku mboten gak ada kekurangan. Yo kathah. Wakeh dipikir ganteng mboten gak ada kekurangan. Yo kathah. Ibu-ibu nggih ngoten, mboten wonten tiyang jaler yang sempurna. Jenengan mengharapkan bapak-bapak yang sempurna bagaimana? Wong lanang itu duwe kekurangan, duwe kelebihan. Ana wong lanang wajahe ganteng, tapi rapati nyekel duit. Ana wong lanang duit akeh tapi wajahe koyo barongsai. Ayo jenengan milih pundi? Ganteng ra duwe duit apa duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai? Apa? Ganteng duwite akeh. Alhamdulillah, berarti wong Ponorogo niki budek kabeh. Gak ana pilihan kaya ngono kok. Jadi pikir ana wong lanang ganteng, duwite akeh, napa mboten gak ada kekurangan? Nggih wonten kekurangan. Makanya kan nyun sewu, kula niku kalau wingi pas wayah akad niku kan dipeseni kalih guru-guru kula. Pernikahan itu seni memaafkan seumur hidup. Jadi olehnya gampang ngapura-ngapura nih, belajar muta'alliman. Apa muta'alliman harus melulu tentang buka buku? Mboten. Muta'alliman itu contoh gak iso nyapu belajar nyapu, gak iso masak belajar masak. Wong lanang sing asalnya gak sabar, oh nikah jadi belajar sabar. Wong wedok asalnya gak iso ngomel. Tapi sing biasane ngomelan iku wong lanang napa wong wedok? Wong lanang. Aja muni wong wedok, wong lanang. Baleni maneh. Sing biasane ngamukan iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomelan wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Makane nek ana wong kok lambene lamis biasane diarani lambe lanang. Muta'alliman itu belajar seumur hidup. Makanya awak dhewe kudu belajar terus, tingkatkan keimanan, tingkatkan ikhtiar. Contoh lagi, orang yang muta'alliman itu orang yang mau belajar. Ngapunten kula nderek tanglet, sekarang ini kita sudah masuk di bulan Juni. Baleni maneh, kula jenengan sudah masuk di bulan Muharram. Baleni maneh, kula jenengan sudah masuk di bulan Surah. Tenggene bulan Muharram niki, kalau orang yang muta'alliman dia akan bertanya, apa sih amalan yang pas di bulan Muharram ini? Apa sih amalan sing cocok nanggone bulan Muharram niki? Bu, ini cuman pengetahuan saja. Tenggene bulan Muharram itu pintu taubat dibuka lebar. Nek jenengan semerap Nabi Adam pernah ngelakoni dosa, mangan buah kuldi, dipisah kali ibunya Siti Hawa beratus-ratus tahun, itu dipertemukannya, taubatnya diterima, itu juga pada bulan Muharram. Kalau jenengan sakit tabarukan kali dongane Nabi Adam alaihissalam, Rabbana ya Rabbana Rabbana dhalamna sana wa illam taghfir lana
itu taubatnya diterima juga pada bulan Muharram. Kalau jenengan tahu Nabi Ibrahim itu diselamatkan dari kobaran apinya Raja Namrud, kejadiannya juga pada bulan Muharram. Kalau jenengan tahu Nabi yang dimakan ikan, namanya Nabi Yunus. Nabi Yunus itu diselamatkan dari perut ikan oleh Allah, itu juga kejadiannya pada bulan Muharram. Makanya tenggene bulan Muharram, apa amalan yang paling pas ketika pintu taubat dibuka lebar? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah. Akeh-akeh moco istighfar. Lagi sumpah astagfirullahaladzim, susah atine astagfirullahaladzim. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Hidup itu pelajaran. Makanya jadilah yang muta'alliman, penuh dengan belajar. Lah kula niki dijak belajar wis ra iso, mergane kula wis tuwa. Nek belajar iku gampang lali. Oh, saiki yo wis aku saiki dina iki kepengin nglakoni apik meneh sok lali. Pancene wong tuwa niku Bu mboten saged dipeksa. Tambah tua biasane gampang lali. Nggih napa mboten? Tambah tua tambah lali, kadang gak eling wingi ngomong apa, saiki ngomong apa lali. Jenengan semerap mboten ana lagu belajar di waktu kecil bagai mengukir batu, belajar ketika dewasa serasa mengukir di atas. Wayah enom, wayah cilik sakmene niku belajar kaya nulis nanggone ndukure watu. Nulis nanggone ndukure watu tuh susah, angel, tapi kalau sudah kadung, kadung itu apa ya? Ya pokoknya sudah kadung lah. Wes kadung terukir. Golek basa Indonesia kadung terlanjur. Kalau sudah terlanjur terukir susah hilangnya. Makanya wayah cilik-cilik dicekoki ilmu agama, wis nemplek angel hilang. Tapi ketika dewasa serasa mengukir di atas air. Nulis nanggone ndukure banyu niku gampang tapi cepet. Lah contone napa ya dalu niki? Kaya-kayane kan jenengan paham. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho lali. Soale mboten. Lah terus pripun nek lali? Mboten napa-napa. Kula jenengan ada kesempatan ketiga. Kalau tidak bisa muta'alliman, jadilah yang ketiga, mustami'an. Mustami'an itu apa? Orang yang mau mendengarkan. Nah, berarti paham, gak paham, rungok. Nek basa Ponorogo rungokna napa rungokke? Hah? Kok gayane mireng nih barang? Rungokna, ngerti, gak ngerti, rungok. Ya mirengke. Dipirengke mawon paham ra paham dipirengke. Kula mboten saged mirengke. Soale kula niku kok iso budek iku. Cari halus kok basa budek. Adik-adik jangan pakai basa budek ya, Nak. Budek iku kasar. Kula mboten saged mirengke, mergane kula niku kopok. Kula mboten saged mirengke karena ada satu hal tertentu. Jenengan tasih diparingi kesempatan malih kali Kanjeng Nabi. Napa yang keempat? Muhibban. Muhibban itu cinta dengan ilmu, cinta dengan orang yang berilmu. Seneng karo ilmu, seneng kalih wong sing berilmu. Seneng karo wong sing berilmu niku pripun? Menghormati orang-orang yang berilmu. Contohnya pripun? Contoh ngeten. Kula niku sering semerap di beberapa daerah. Banyak orang meremehkan profesi guru ngaji. Guru ngaji niku koyok-koyok profesi apa ngono. Kula tasih eling biyen nek wayah kula berangkat mondok ana sing muni kaya ngene. Sampeyan lha apa sih Mbak mondok suwe-suwe? Meneh ya ujung-ujungnya ya dadi guru ngaji. Lah emang kenapa guru ngaji? Caranya bagaimana? Kita tanamkan di dalam otak kita bahwa guru ngaji niku profesi yang mulia. Itu salah satu cara untuk menghormati ilmu, menghormati orang yang berilmu. Tapi SPP mriki dukung dare niki biasanya SPP TPQ pinten nggih?
Gratis. Hah? Gratis. Gratis. Serius. SPP ngaji. Gratis. Apa? Gratis. Gratis. Ya Allah, Masya Allah, Afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan pikir aku maya ditahlili. Ngapunten, Bu. Ya aja gratis, Bu. Kan guru ngaji ya, ngajari ya dengan sepenuh hati. Oh, wong ketentuannya emang gratis kok ya. Jenengan kudu ngerti. Oh, wayah riyo gurune digawakno beras sak ton. Loh. Lah mesake guru ngaji sarunge sampe melindingi kaya ngono. Games digawe mana mesake. Kadang guru ngaji niku nggih nerima resiko. Nek gorong diseneni karo wali murid. Ya apa iki anakku gak iso ngaji? Perlu diingat, Bu, kalau jenengan ngajekno anak niku ikhtiar, usaha sing dadekno anak pinter lan iso ngaji niku Gusti Allah. Iki termasuk sing gak iso menghargai wong sing tidak mencintai orang yang berilmu. Apa itu? Ono santri ngrasani gurune, murid ngrasani gurune. Ono santri ngomong, "Nggih. Niki ada Bu wonten." Jadi wonten santri niku ngomong tengene kancane, "Nggih, tibake lho, Abah Yai lho, ngentute perut." Iku lah kaya omongan biasa nih, Bu. Tapi ternyata nek dipraktekkan, nek misalnya di angen-angen gak pantes. Apalagi untuk hal-hal yang manusiawi. Ngentut niku manusiawi kan, nggih? Emangnya wonten sing mboten ngentut te mriki? Lho kabeh ngentut kok. Apa mana mek ngentut kok masalah bunine perut? Ya bunyi ngentut kan tergantung dia keluar dari selet siapa. Loh, astagfirullahaladzim. Loh ngapunten nek perawan sing ngentut ya ya nek anake telu papat ya prek. Dang rene apa foto? Ayo wonten sing ngentut kaya prek wonten. Lho kata, piyane dugi to mriki? Dugi kudunge werna cok. Ora. Ngapunten. Lali gorong tak kandhani. Ngeten. Pokoke nek kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Awas hatekmu ireng. Baleni maneh, tegene mriki wonten sing entuk kita prek. Tiyane dugi to mriki. Wong lanang apa wedok? Kudunge werna. Ngapunten. Nek ana wong kok kudungan ireng melu pengajian dalu iki, iku entute kaya ngene. Sini wongnya pengen dicepet-cepet. Ini masih tenang dulu tapi. Ana kudung ireng sebelah kono wis slamet rek. Wong jangan entuk tit kok slamet iku. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nah, makanya kan kudu hati-hati. Nek wonten jenengan semerap boten lagu niki. Sing hati-hati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca. Semerap lagu niki. Nak ngerti rek. Nah iki lagu iki. Jangan tunggu lama-lama. Aku ambil uang. kula tak pamit mulih ae. Dijak ngaji si Iran ora pati iso. Sama lagu iki sana. Kicau. Arek itu. Kula lo asline bingung, Bu. Arek iki nyanyi opo to ya? Kaya kecil sampe gede kok ngene kabeh opo? Ya lagu sing api-api. Nggih mboten napa-napa nek pancen jenengan mboten semerat pirang akan mawon. Nek gak iso dadi muta'aliman mustami'an rungok. Sing ati-ati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca ngrasani tangga kadang mara tuwa
gawene ngrasani maratuwa? Lho kathah. Wong sakniki niku gak titik, Bu, mantu gak seneng kalih maratuwane. Wonten apa kathah? Mantu gak arep maratuwa gak arep mantu oleh ngrasani maratuwa cek nemen. Lah yo, aku ki serba salah nang maratuwaku. Cek mati. Tak tukang kelambi ireng jari kerudung lampu. Tak tukang kelambi abang jari mencorong. Tak tukang kelambi kuning jari kayak telek. Kesuwen tak tukang kelambi putih dawa 12 meter. Sampai saiki kurang gegawe. Lha kan berarti nemen. Gak dia mek mangan jari gak perhatian. Dia mek mangan jarine wah ditamini, semerap ditamini. Apa ya ditamini itu kayak dibatasi ngoten lho. Apa kok dientekno ta? Iku berarti nemen oleh ngrasani maratuwa. Kadang maratuwa, kadang gak rumangsa dheweke gawe dosa. Asik ngomong-ngomong karo ngrasani wong kanthi gak sadar amale banjur kecolong. Ayo mumpung durung telat enggal dan tobat tinimbang ono akhirat sira bakal nampa adab mung lantaran dosa sepe. Mongkane muni leh gak gelem ayo mung lantaran dosa sepe kang ora dirasakake nanging gedhe akibate marang awake sing muni dhewe tak sing muni sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate marang awake. Tak dungakno sebudal umroh sebudal haji sing gak melu muni titenono. Tak dungakno sandale pedhot. Sampun ngantuk napa dereng? Iki sampun apa lanjut? Assalamualaikum ning Umi yang cantik. Iya, nyata. Terus ada cara biar doa itu mandi. Tahu mandi? Mandi itu kok iso adus sih kulo. Manjur, mujarab. Ada cara biar doa itu mandi, mujarab. Makbul. Apa caranya? Satu, dengan cara mendoakan orang lain. Kenapa kok begitu? Karena nek jenengan rumangsa, "Dungo aku kok ora tau dirungokke ya karo Gusti Allah." Aku ya ono ya ini dungo kok ora tau dirungokke kali Gusti Allah tau dikabulke. Doakan orang lain. Kenapa? Ketika kita mendoakan orang lain, ribuan malaikat mendoakan doa itu, mengaminkan doa itu untuk kembali kepada yang mendoakan. Do you understand? Contoh, jenengan wayang ini kan ningali kula, nyawang kula kali ndongane semoga-moga Mbak Umi iki sehat walafiat. Ribuan malaikat mengaminkan doa itu untuk kembali kepada jenengan. Makanya nek ketemu kali wong ndonga sing apik. Nek wong jaman biyen kan munine kaya ngene, awas nek ngomong aja elek-elek, wedi balik nang gone awake. Nah, itu cara pertama agar doa itu mandi. Yang kedua, ada cara biar doa itu mandi. Caranya bagaimana? Adalah dengan cara jenengan tinggalin nggih, ada di dalam juz 4. La tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh, tidak akan kau mendapatkan albirra ing kebagusan, tidak akan kau dapatkan kebaikan. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sampai engkau menginfakkan apa yang kau cintai. Salah satu yang jenengan cintai adalah duit. Ibu, Ibu luwes seneng pundi? Bojo napa duit? Duit. Dijawab, bojo napa duit? Duit. Alah bojo nang burine, bojo sing duwe duit. Makanya nek kepengin dungane mandi, caranya apa? Keluarkan satu infak yang jenengan cintai, yang menika duit jenengan. Tapi nek kula tingali wajah yang mriki loman-loman sedaya nggih. Alhamdulillah sing medhit paling ya sing kudunge cocok. Berarti saya medit kudungnya ireng. Alhamdulillah. Maka setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong diisi lo wajah berubah.
Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet sambil jenengan berdoa. Keluarkan uang, ya Allah, saya niatkan sedekah ini untuk anak-anak saya biar soleh-solehah. Ya Allah, saya niatkan sedekah ini untuk keluarga saya. Semoga kau jaga langkahnya, kau karuniai cita-cita yang bisa membawa mereka ke surga. Kan ngoten, dungoe sing apik-apik. Ngoten Ibu nggih? Monggo, petugas kotak infak di mana? Monggo. Iku apa? Ibu-ibu apa mbak-mbak? Mbak-mbak, tolong kotak infak jangan dilepas dari tangan. Jenengan yang jalan sambil dilihat. Ibu-ibu sing gelangnya akeh tapi ngisi mek 2000. Sampe jabut gelangnya. Nggih, monggo. Kotak infak diisi sambil kurang iringi. Monggo. Ayo Mbak Yu, mriki nyebar mriki. Iki kodong coklat iku wis siap-siap duwe. Sing ngisi kotak infak akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi 2000 ya. Ora ngintip tok nang cendela. Segera mlebu. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Wajib kudu nganggo tata krama tindak tanduk kan prayoga una-une aja sembrono tindak tanduk kan prayoga una-une aja sembrono wajib anak nang wong kudu nganggo tata krama wajib anak nang wong tuwa kudu nganggo tata krama tindak tanduk kan prayoga una-uni aja sembrono tindak tanduk kan prayoga una-uni aja sembrono Pun, sing ajeng sampun. Jenengan sampun. Mriki? Piro? Piro? Saiklase. Mboten, sedekah niku sanes saiklase. Sedekah niku napa? Sak pantese. Nek saiklase misale wonge sugih sedekah 2000 pantes napa mboten? Mboten. Ora kok ikhlasku mek 2000 kok. Babah kan mboten pantes. Jadi Gusti Allah niku netepno harta. Kalih jenengan ngetokno harta. Niku jenengan panteske. Biar apa? Biar tetap dianggap kaya.
oh aku kepengen dianggap sugih karo Gusti Allah, kepengen rezekiku lancar, berarti jenengan sedekah ya kudu kaya wong sugih. Tapi sak pantese, sak maklune, duduk sak ikhlase. Lah terus nek sedekah gak ikhlas ya apa gak apa. Lah tetep diterima. Tetep. Sopo sing ngomong sedekah gak ikhlas gak diterima? Diterima. Padha koyo ngeten lho Bu, sampeyan jenengan salat. Sampeyan gak salat, Mbak? Gak. Aku gak salat. Lah kalau soalnya aku durung iso khusyuk, percuma sholatnya gak khusyuk. Apa kaya ngono? Kan boten. Paksa sholat sambil belajar latihan khusyuk. Padha karo sedekah. Paksa sedekah sambil belajar latihan ikhlas. Do you understand? Yes. Yes iku mbuh paham ora. Iki sampun ngantuk napa dereng? Sampun apa lanjut? Mbak-mbak sing pegang kotak infak tadi sampai mana? Sudah sampai belakang apa masih di tengah? Masih di tengah? Ya pon, saref malih nggih. Mangke saref terus lajeng malih. Ndi sih sing kotak iki? Oh niku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ayo para kanca-kanca saben sore mangkat ngaji. Ayo para kanca-kanca saben sore mangkat ngaji. Lamun sira ora ngaji nganti tua ora ngerti. Lamun sira ora ngaji nganti tua ora ngerti. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wong kok lemes kok akeh hutang. Biasanya nek jamaah semangat ya. Nah, pengennya pengajiannya suwe lanjut. Kalau kan tergantung jamaah. Nek jamaah semangat biasanya kalau kan gak kerasa. Suwe-suwe yo gak kerasa. Nek jamaah lemes ya. Ya Allah. Biasanya nek jamaah njaluk suwe biasanya. Walakal ya qadibinal hajari. Oh no. Biasa nih. Hah? Napa-napa? Baleni. Mau. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Saestu. Purun tepuk tangan? Nggih pun. Kula baleni malih mangke sing tepuk tangan tak dongakno iso budal umroh. Iso budal haji. Jenengan gak pati muni niku mboten saged ta. Muhammadun. Oh gak pati iso. Nggih, padosi sing jenengan iso. Napa? Kalamun qadimullah. Nah iku saged. Apa sing luwih iso maneh? Bapakku eno. Ya wis, lek isoan iku ya gak apa-apa. Mengke salatullah salamullah. Ngoten nggih? Coba sih salatullah ala. Oh. Sing melu muni kula dongake duwite akeh ora entek-entek. Sing gak muni titenono. Titenono. Bareng-bareng nggih? Monggo. Bapakku eno ibu muslimat kang masku ansor Mbakyu fatayat melu apa mandek kok ngapunten sik wajahe jenengan lho kaya wong akeh masalah. Coba saniki jenengan tingali kula nggih. Tangan kanan angkat. Kanan. Sudah. Sing ngangkat tangane tak dongakno iso budal haji.
Sing gak ngangkat tangane tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Kangur. Mongkok ngongkon tangan. Cek. Cobi salone napa? Pesawat. Oh nggih pesawat. Iki ngapusi aku toh yo. Mboten tapi temenan ana pesawat ta. Kula yo gelem ae dibujuki wong. Kira ana pesawat temenan angkat. Sudah? Jenengan kelihatan tangan saya enggak? Kelihatan. Tutup. Telapak tangannya. Bareng ya. Buka. Tutup. Buka. Kanan. Le kanan kundi. Kanane jenengan, kula temen jenengan. Ayo angkat. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Ya wes, iso ya berarti ya. Coba sih cek rian. Ayo. Bapakku eno ibumu. Loh ya. He. Ngene lho Bu, kanan, kiri. Ojo ngene. Bareng, mangkane gunane dingene niku ben bareng. Balani maneh, angkat. Bapakku eno. Ah ngono ya. Ngoten nggih. Awas. Ngene. Ayo Mas. Bapakku eno ibu muslimat kang masku ansor. Bayu fatayat melu eno pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Melu eno pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Sholawat. Salamullah. Ngapunten. Kula bukan dalam kondisi marah dan emosi. Maaf nggih Bu. Kula tidak dalam kondisi marah dan emosi. Biasanya acara begini tuh dimanfaatkan oleh beberapa orang untuk mencuri. Coba dicek barang bawaan jenengan tasik wonten apa mboten HP-ne nek tasik wonten monggo dinyalakke flash kados ngeten. Maksudnya niku ngoten. Nek jenengan gak nemu tulisan flash dole ana tulisan center. Ya center di center. Sampun wonten nak mboten beto sentere mengke tangane mawon ngoten nggih. Mengke wayah sholat salamullah kula meneng, backingnya meneng kari hadroe tok kali suarane jenengan. Awas kula gak krungu suarane. Awas lho ya. Ki center, monggo. Bapakku eno ibu muslimat kang masku ansor. Bayu fatayat melu eno pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Melu eno pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Sholawat. Salatullah. Salamullah ala Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lah, endi tepuk tangane telat. Saya ngapunten. Langsung Bu. Ngene lho. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah banting. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih, mugi-mugi kula jenengan sedaya sing hadir tenggene mriki angsal keapian dari pertemuan kita. Kok ana arek garuk-garuk kelek nang kene, he? Rene. Mriki, sampean sing garuk-garuk kelek rene. Tak paringi sangu rene. Ya cepet. Kok iso garuk-garuk kelek nang ngarepe ku lho.
Sini sini. Ini sayang naik ke sini. Kena. Sok nguene nang kene. Ada mic lagi mboten? Pinjem. Apa nak wajahnya kok koyok melas ngono. Sampeyan utange akeh ta nak. Tenang nak. Cek. Ini bisa? Oh ya bisa ya. Cek. Ini yang ini sini ini. Ini. Cek. Oh ya ini. Ini sewu. Cek. Oke, kamu pakai ini ya. Namanya sapa nak ganteng? Fahrul. Nama panjangnya sapa nak ganteng? Fahrul Firmansyah. Ya Allah. Sampeyan duwe masalah apa nak? Cerita piye. Ayo tak ewangi piye. Kelas berapa kamu, Rul? TKB. Oh, TKB. Masya Allah TKB wis berani maju panggung, tepuk tangan. Bagus loh, kamu wes berani naik. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Le? Polisi lemes sih. Ya wes, emang kenapa kok kepengen jadi polisi? Kenapa nak ganteng? Delon. Pak polisi kalau gagah, piye nak gagah piye? Siap, gerak. Aduh, nek polisi ngene ya malinge melayu. Hormat, gerak. Kuale. Tegak, gerak, wes, tegak, wes. Nggih, kaya polisi tenanan ngono lho. Ku lho deloken bapake gagah piye. Pegang. Le, kamu mau disangoni pera? Dijawab, mau pera? Mau. Sampeyan lapo mau ning kono garuk-garuk kelek? Mau tak delok ning kono sampean garuk-garuk kelek. Kenapa, Le? Gatel. Ya wes, Le. Tak paringi kesempatan, Le. Sampean kan TKB yo, jadi aku ngobrol enteng-enteng ae lho. Miki aja delek-elek nak ganteng. Jadi aku ngomongnya enteng-enteng ae yo nak ganteng. Kamu tak kasih kesempatan. Nak misalnya kamu tadi ke sini sama siapa? Dipakai mic-nya. Kamu kesini tadi sama siapa nak? Rumahnya sini. Di omahmu di. Lah iku. Oh, ibuke melu ora ibuke? Ikut enggak ibunya? Ikut. Ayah, bapak. Meninggal. Oh ya. Oke, adik gantengku, tak siapin sangu buat kamu. Setiap kamu bisa jawab satu, tak kayak gampang-gampang, kan kamu masih TKB. Satu tak kasih 100.000. Nak 2, 200. Nak 3 berapa? Nak 3 berapa? 300. Dijawab saya, ya Allah, nak. Jare kepengen dadi polisi, nak. Ayo, nak 1 berapa? 100.000. Nak 2 berapa? 200.000. Pinter. Nak 3 berapa? 300.000. 400.000. 500.000. Oke, siap. Oke, gampang-gampang wae ya nak. Gampang mangel. Gampang. Siap. Pertanyaan pertama. Tak kasih sing gampang-gampang bae. Kamu tahu enggak? Rukun Islam sik tak labuk. Kamu tahu enggak? Enggak. Rukun Islam ada berapa? 5. Apa saja? 1 syahadat. 2 salat. Iya. 3 zakat. 4 puasa Ramadan. 5 naik haji. Tambah tangan dulu. Pak, tak kasih 100.000. Seneng apa ora? Seneng aja apa seneng banget?
Seneng banget. Seneng banget. Rencana kayak tumbas apa duit enak? Sekolah. Ke sekolah nak. Biasanya ambek ibu sehari kasih berapa? 5.000. Nah, ngaji mboten, sampean ngaji mboten? Ngaji. Nyampe jilid berapa? 12. Nyampe jilid 12. Jus 12. Oh, juz 12 sudah Al-Qur'an. Wes, baca surat pendek ayo. Bisa? Ya, bacain surat Yasin. Ayo gini, bacakan surat Al-Kafirun. Bisa pernah? Kul. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Ya, waca dhisik. Maca dhisik. La a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'budu wa la ana a'bidum ma abattum wa la antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum Tepuk tangan waliyadin. dulu, ha? Sudah apa lagi? Sudah. Wong Kak melu ditakoni kok. Sudah apa lagi nak ganteng? Sudah. Udah. Se. Sudah apa lagi? Sudah. Udah, temenan ki, udah. Temenan. Tenang. Wis. Tenan. Udah. Wis ora maneh. Kak. Tenan niki, tenan wis ora maneh. Nggih. Nggih. Tenang, ora maneh. Lho dijoko piye? Le, ibu mana sayang ganteng? Ibuke masak. Ibuke nang ndi nak ganteng? Bu, celuk. Nimbali ibuke apa? Nak nimbali ibuke napa? Ibu. Bu. Le, kamu tak kasih sangu lagi sini. Kamu kenal sama aku pora? Kenal neng dia awak dhewe. YouTube. Biasanya ningali YouTube sampean. Heeh. Sopo sih jenengku sopo? Umi Laila. Wow, kamu saudaranya berapa saudaranya? 2. 2. Apa itu? Kakak, adik? Kakak. Kakak. Cewek apa cowok? Cowok. Cowok. Maneh pora? Kak. Enggak. Ibuke nandi sih, ibuke nandi. Oh itu ibu, lihat wajah ibumu nak. Delok wajah ibumu iku ibumu ning ngono iku lho. Lihat wajah ibumu nak baik-baik nak. Ketok pora sampean, ketok. Gak ketok. Iki lho. Ha, ketok apa? Ketok nggih. Nggih, ayo. Lihat wajah ibumu baik-baik. Ah, terus saiki jawab pertanyaanku. Wis apa maneh? Wis, delok maneh wajah ibuke, delok maneh. Pandang ibunya. Wis. Ayo, wis apa maneh? Wis. Sampean iki dapat berapa? Hitung. 300. Iki mau ditambahi maneh ora? Kak. 200. Gelem ora? Kak. 300. Kak. Ditolak mentah-mentah. Gini wele. Kamu bilang gini, nanti langsung tak kasih 300.000. Pegang. Ini uangmu taruh sini dulu. Set. Pegang. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Muni, langsung 300.000 tak tambahin. Jangan lupa, ayo nak, sing punya semangat hidup ngono lho nak. Ayo, jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk, gas. Jangan lupa minum cap kaki 3. Yo gak payu nak. Nek iklane koyo ngono ya sing delok turu. Semangat, suara terbanter. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk.
Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Nah. Saiki basa Jawa. Aja lali ngombe larutan cap sikil telu. Ayo, aja lali ya. Aja lali ngombe larutan cap kaki 3. Sikil kok. Tuh kaki sikil. Baleni mana? Apa bahasane Ponorogo kaki napa? Sikil. Ayo sikil. Ayo muni sikil ping 5. Sikil yuk, sikil. Sikil. Ayo, aja lali ngombe larutan cap sikil telu. Yuk. Aja lali ngombe larutan cap sikil 3. Ya bener. Nah, tak paringi 600.000 buat kamu. Makasih. Ya sama-sama. Oh. Seneng pora nak ganteng? Senang. Ya tak paringi sik. Ki piye naledine iki? Es gowo kabeh. Ra iso iki njukuke es gowo kabeh. Abot enak. Iku mengke dibeto ya. Beto paring ke ibu. Ngomong ibu piye, Bu? Aku oleh sangu piro? Bu, muni. Bu, aku oleh sangu 600.000. Iya, kayak itu bahasa apa, Nak? Kayak itu bahasa apa, Nak? Sekolah. Oke, sekolah. Leh, uang ini boleh digunakan untuk apa saja kecuali satu. Top up game. Sampai nge-game pora? Kak. Enggak, pinter. Ya wes. Iki, kau mulai. Wes, kau mulai. Alhamdulillah. Wes, mikir kene, alhamdulillah. Mugi-mugi tadi anak soleh. Jenengan sing muni amin ya mugi-mugi semua malaikat mengaminkan doa itu untuk kembali kepada jenengan. Nah, jadi ya semua kita tahu Bu bahwa anak-anak kita itu perlu figur orang tuanya. Nek mboten wong tuane niku sapa maneh. Makane kan anak niku perlu diparingi contoh. Mari disangoni. Wes, soleh ya. Bahkan seorang anak itu Bu, dia cepat sekali menirukan apa yang ada di sekitarnya. Gak apa-apa Nak, oleh 600.000 barokah garuk-garuk kelek. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya keturunan kula jenengan solih-solihah, pinaringan anak-anak yang ahli ibadah, anak-anak yang selalu bisa membahagiakan kedua orang tuanya. Maka dengan berakhirnya percakapan saya tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap. Kalau nyuwun agungipun pangapunten sedaya, moga sedaya selawatan, sing khidmat, sing khusyuk, mugi-mugi kula njenengan angsal syafaat saking Kanjeng Nabi. Kalau nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula bahasa-bahasa kaula menawi kirang pas, kirang sopan kalih daerah mriki, kalau nyuwun agungipun pangapunten nggih Bu nggih. Kalau tetep afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.